Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Denny Ismaois. Selamat sore pemirsa. Walah, kita tanggal tua, guys. Kita cara mau sesok orang minggu nu bayaran. Karena besok harinya hari minggu. Mundur satu hari sampai hari Senin. Sabar. Belum bayaran. Karena ini hari Sabtu, besok Minggu, isone cair sok Senin, ngompleh. Tunggu saja. Ngompleh guys ya sabar, ontrayuan. Matur nuwun ya pemirsaku semuanya sudah ditonton besok, sok Senin Mbak Dini gajian, tak bocori dhisik piro? Rahasia. Aja akeh nyepil gajian nek ngabas. Apa? Anak guys ya ora maksudnya ora tak dono maksud tak nek tak dono nek bayaran nek bayarane piro iku nek anu. Tapi setiap bulannya bayaran terus ya mak ya alhamdulillah nomor saya teh mak ya iya guys aku apa mangan ning ndi iki ngguritan ning ndi guys ngguritan Neng ngarep anak. Ulo, main tak mangan neng. Aku mangan neng, mangan neng. Sanem, bukur no. Soalnya tak tarik lagi lem. Aku apa yang mangan neng Mekah. Mbak Jaya soalnya Mekah guys. Mbak Jaya kaya. Mbak Jaya kiki asinnya yo ngomong kaya. Niat yo kaya. Niat tok neng orang duit yo. Doai karena beliau itu orang punya. Maksudnya ki duwe apa leh mak mbak Jah ki? Sawah ombo. Sapine akeh. Duwe peternakan ayam. Ijek dodol. Bojone ijek mergawe, anake mergawe, nek anake ngono wis ora urus. Maksudnya ibarat anak wis dibojo ngopeni keluargane dhewe. Lah nek Mbak Jah lho, kekayaannya bayani guys, wis dongak no muka-muka Mbak Deni sok mben bisa menyusul ke sana mbah sok apan tahun sok apan guys jenenge wong ki doa sing donga sing apik ngono nek menawa iso sapa ngerti tahun depan apa tahun berikutnya lagi engko nang rezeki nomplok kanggo Gusti Allah iso teko kono guys dadi iso walah marik-marik pemirsa sing dipingin yo ngono guys ngibadah karo sing kuwasa tak ngombe sik pemirsa wonten ning iki guys wonten ning sore-sore pemirsa dodol loh kok ada suara musik pe dengar pengen cah orang naik batu rep pemirsa kok pengen langi Mbak Isma guys sambil bernostalgia biasanya nengkini ya pemirsa ning kono apa ning ngarep kono Mbak Lipah karaokean guys. Pamilan dek kleru ne. Buli guys gak popo kandani nek kleru aku ki yo. Bismillahirrahmanirrahim. Buka. Anu. Mak pemirsa, iki mau ki diawan bubur. Bubur saetik yo kok kanggone adik Mas Awan kae rung tak. Gotok kabeh. Bismillah. Thank you.
Waktu kangen bari ora des. Mari aku nek mbok kon dolan ning gone peri dhewe iki ra wani, guys. Wis nek nggone mbak peri kan ambek Mbak Isma. Soalnya aduh. Perjalanan nenek sak jam setengah. Nek mbek wong lanang ngono sak jam. Nek urusane wis bar mulih, guys. Kalau Mbak kelopone wis gedhe, Mbak, wis dhuwur. Tandur kelopone dhisik cek culik ke sak iki blarake kena tinggu. Wis wong paling nggawe anu. Nggawe kupat. Jane yo kesepian, guys. Biasanya ganti wong loro. Telung ulan apa misal perbayaran yang ini uang yang terus lunga pemirsa ben tambah kangen kosong main saya gitu pemirsa. Aku rasa pilih nolak isbar mampi ya. Gak apa-apa lagi aku seneng guys. Rebu apa nih Surabaya guys? Ponakanku ulang tahun karena dolan rono yang gue dulu deh Mas Wawan Mas Hendri ono. Ini aneh kan sepeda ini lah guys yuk kentenan rono ya pas anak pentingnya nek gawe ini pergi usah lagi. Amal ki sekolah nek pas lepai pas pergi kiki pas anak acara penting jadi tak pergi nol 3 hari pemirsa. Aku nek ono telung dino. Rebul, Kamis, Jumat, Sabtu mulih. Pas pamitan aku nggawe konten sampai nangis guys. Saiki yo cek sedih tapi kan ndek kae kan jeleng ngono kae guys ora. Nyono nek mergawe ning adoh. Mungkin pas kae urung terbiasa dadi eling ngomong sak omong ki perembik-perembik. Terus paling ngomong ke sore tak sepil nak guys aku ke apa buka petang guys biasanya wangin gedugruk lunggu ning kene karo kukur-kukur kulit serewati guys nek ning kene saki ke enek ya cek bersih wang di sapu bek baru ini guys. Gue ini Mas Edi ya P3W gawe apa jenisnya maning Mbak Romo ya apa jenis teras
lu kasure kae pemirsa. Kangen pora guys. Peri dapure pemirsa. Wis kosong kabeh. Lagi fotone ning ndi iki? Fotone tiga endi, guys? Kene. Dolanane Peri, sapa sing kangen? Kangen Mbak Isma. Tak sepulino kabeh, guys. Panen apa, Pak? Ini kok cek di panenane? Beripil ya, guys. Ini apa itu gawe apa, Pak? Apa yang gawe teras, Pak? Gawe konten ki yo kopior. Ini kursi dari Mbak Widi. Lemari saya nane kaya apa dijual, guys, gak cido. Terus kulkasnya masih lho cek kabeh guys, majikome yo cek. So nek wong lho tipine cek. Ngono guys. Wes aku tak ngulih. Nek gawe konten nang gone ngarep kono ki akeh musik e pemirsa. Aku tripod. Saiki yo koncone tripod. Ngoceh dewi lelayu kayak ikon tani diopon lho guys malam minggu neng di metu gak metu gak metu gue neng ngeteng dewi kak yo rasa metu neng omah hangi dewi penutuh neng metutuk neng tapi neng urung wayahe sugih yo angel guys. Yo mak yo. Piye? Menungso ki mak nek urung waya sugih ki yo angel kok. Ora maksud iki nek usaha iki usaha. Usaha ki nek urung ditakdirno sing gawe urip sugih. Yo sing penting guys. Sing penting ben dino kerja golek duit. Wah, gak roh ki. Iso dadi koyo ngene guys mae. Ki nek tak ringkesi bocah kimang nangis sakungku malah ora iso tandang gawe liyane sing kene wis tak bar tak resiki wis bersih ki lho yo iki arek sing iki areane ganti pindah kene you know karena kopior seperti biasa tak kakno boleh mak ni kok mbok kongkon masak mbok kongkon anu lah ngontene masak guys kowe aja kuatir mbok kongkon apa jenenge anu ni bontot lah bojone ning ndi mak oh alah ayo lah yo ping ngono tinggu durasi mak e guys biasane yo aku aja ndelok ning ono antok oh coplok kakase. Nah, tuh si kiniono sampai jam 5. Tuh kok tidak dan mangan lah beli, boh, lo. Tuh suwi yuk kak yuk. Dan ngatur, suka naik ngantuk dan turu apa dan sinamu. Kelas apa? Kelas apa? Tak kelas apa? Tak kelas 3. Kelas 3 iki. Pas tadi gurune Pak Imam. Kuspo. Ndak. Nah, terus rampete wis do, guys. Ki sok menek tambah daging awake lemu. Ya anu, angel. Mangan iki Mas Anem. Ki mang dias mas meno daging ya mangan ya ger. Nek lawae apa ngono ya. Gak enak, Ma. Gak duwe es batu lho kak aku. Kalau
diapin. Tak kan tuku es batu gelem. Oh. Wis rebek lagi gawe es batu. Apa enggak tuku kristal walah wate Mbak Yani, guys. Ya. Pasar. Pasar kono. Ya ora popo, Cek. Nah, es kristal iki penake apa? Ora usah ngepro. Ah, kok saiki. Langsung kena yudang atus lah kok. Ora usah kristal ku yen kok ngetar loro ge aku diterno rene. Saitik yo, kok tokone. Yo, nek nek es keprukan ki saitik, guys, lah nek. Es kristal ku ning kene 6000. Untuk sak adah ngene lho. Enak sing 6000, enak sing 8000, enak sing 9000. Tergantung wangi sing dodol. Kon di, Mbah? Oh, nek baju. Heeh. Nek omongan sik sapa? Ana. Mau mandi rambut mes dewi, Kak. Rambut iki semoting bareng aku iki. Nek iki jek lurus ya, guys, aku mari tak gelung terus. Nang atus. Aku ngaji engko bengi. Nek pinter, nek pinter sok ben ku sanggup pinter kowe dhewe. Dapin sop. Tapi no. Ya. Endi? Dapin iki kaya ruwet ngene iki lho. Ruwet tekan dari dolanan dhewe guys ning kono. Seneng. Wis ngono Mbak Deni pamit ya. Ki mang apa enggak orang gawe konten guys Bu Iman. Mbah. Ben sedina ki mang mangan ae. Besok yo yo. Anu yo yo. Neh. Neh dan neh. Awan mangan sekolahan. Sore neh merip nyepil apa? Nyepil bubur. Ngobengin neh mangan. Konten kok mangan ora kreatif. Di? Mangan bubur. Mangan apa? Baru tengah wis war kok mangan mainnya nai. Mas, ono ya pemirsa ya Pak Deni pamit. Selamat sore, selamat beraktivitas, selamat malam minggu. Sing lagi jomblo ya neng omah ngopo ngopi karo koncone. Sing duwe pacar ya udah ngedet. Nek biyen ki aku nek ngedet nek pacaran kudu malam minggu, guys, tapi nek bocah saiki Kamis malam Jumat, malam minggu ini prayo ra sido ora kencan. Kencane saiki malam Kamis malam Jumat nek bocah saiki ganti. Nek jamanku dhisik malam minggu. Saiki kencane dina apa, guys? Nek sing pegawe-pegawe ngono ki ya minggu. Ngedet. Wis ngono Mbak Deni pamit ya. Terima kasih yang sudah menonton channel Deni Ismaois. Atau mohon rezeki tambah lancar, diparingi sehat, seger waras, panjang umur. Mbak Deni pamit. Cekit telektora dadi wong apik aja sampe nglaran ngono. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kedutan, guys. Kedutan. Apa yang nangis apa apa lah duit, guys. Apa peti kuaplok uang. Jadi kedutan ini apa yang nangis? Kuaplok uang, guys. Sore ndang mandi kok gak menuk aku kepeceran ae kok. Iya ndang ana ya. Ndang mandi atus keramas. Mau suruh keramas. Heeh. Ndang keramas. Ayo ndang atus, ayo Pin. Ndang mandi Pin. Pokoke iki lagi mancep kena udan bareng ngono panasi koyo ngene iso garing pora, guys. Sirami, Mas. Bandane sapa? Penyiram. Ayah mandi, sore kok.
tutup pin. Go. Ayo dang atus, ayo. Atus ayo.